tansah ngranti tekamu yai. Mas. Mas. Pak mantep Mas. Iki apa? Pak apa Mas? Memang apa Mas, aku pengen digendong. Cek. Rene ngletakon dhek tak gecek. Gelem kowe, gelem kok rumah. Nyapa? Nyapa? Mau unggah nang ngene mbok kepek nak tus ngono abane. Kok wah to. Iki yo ngawur lho. Mbok yo anu romantis yo romantis nyapa kok mbok gendong iki lho. Lah wong lanang entenge kaya ngene lho, Mas. Ya roman biasa. Roman biasa. Roman biasa. Ya umpama mbok junjung ini gak apa-apa nyapa kok ndadak ngene ngene. Nganu lah penak ora? Hah? Penak. Kau weri. Ayo